dosa 10 Purwawitan sanadyan ada kita indra kasangga pertiwi kasumene akasa kapiting samudra kathah ingkang samya anggana raras wonten Kati Nagri Wirata Nagri kangageng jajane Nagri Madang jagate dhuwur kukusyata sarane sinten to ingkang tengah-tengah peken tengah-tengah peken gede Nagri Wirata iki menika sesinggoning para satira luhur ingkang winastan Prabu Kuntadewa inggih Yudhistira sesinggon Prabu Kresna Dipayana ingkang kalih Dara sesinggon Jagala Bilawaya Balawa ingkang panengah Pandhawa sesinggon Wrihatnala inggih Wrahanala ingkang nomor selawan kaliyan Wekasan inggih menika Grantika kaliyan Trikala sesinggonipun Pinten Tanseh inggih Nakula Tuwin Sahati